Ayo esok delok nggawan karo cah cilik iki. Delok nggawan nenek diesel. Nah, tenan to. Mau dirubung jengklong. Lho, dirubung jengklong malahan. Gagul jengklong nang teplek malahan. Video ya nantinya di malah arep ngajak rono diomongi jeblok barang kok jengklong tok nang pinggir gawan dolanan nang pinggir gawan ae lho wis nyenggur ngene iki tok lho malah prono aku lho apa kuwi dikandengi malahan gula apa malah teko lho malah nyengkut arep rono oh diomongi kok wis ya pindah makani wedhus kentang-kentang pitik sapa-sapa kau dhewe gumene lho pakani suket astagfirullahaladzim munang kalian wedhus ya Allah cangkem gak iso meneng bar kentur ae wedhus cencang blet-bletan kok dadung iki piye to nggone kono arepe opo ki nggone polahe oke raja mah bener ya sudah Pak ditoki anake ini anake melu nilile yon anake cilik imbuke sing iki imbuke mbok sing kidul iki malah rong meteng ya wedhusmu kae pakane ngono kontak kantor ae kalau dia emang wis ya bye.